Kanyuk maneh iki. kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro. <tik> nah ngerti ngarti. <tik> Sedurunge ngantuk takjak mikir. Sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine. lebih sani yang mikir. Iku salah satu wasilahnya karena wong bien ahli tirakat. Ibarat zaman bien, para pahlawan kita bersenjatakan bambu runcing. Kok sanggup mengalahkan meriam dari Belanda, teng-teng Jepang, Nanti anak pesawat telanda liwat kiai kita niku namung pakai sorban, sorbane copot dan nang pundak terus didongani Bismillah Allahu Akbar sabut nama ring langit mak put pesawat telanda tiba. Nguning gue yuk kayak orang percaya nemen gue. Kita nambah lagi pengajian jamaah orang percaya karaoke ini kita nambah lagi. Yakin uang tamu kerap tok modelek. Pantesan bocah-bocah masane nek dielingna na duweni akhlakul ngeyeliya. Uce jama semekine nyirnyel bang nek dielingna. Nok, aja lunga-lungan maghrib ya. Ora ilok pamali. Mosalungan-lungan lungan waya maghrib ora ilok, Aki-ake setan Pada metu. Aja maring jaba, maghrib kuwi wayah salat jamaah nang omah, malah gawe status nang story. kopi senja, kopi senja. Maghrib kau yang nena orang ilok matunang jaba, apa bocah jawab Alah, pret. Jawabannya cari mitos, mitos ya gue pada pret. ala mitos, pret. Tetapi <laughs> mitos pret, gue kata-kata bantai omongi wong tua, bocah padahal ngendikane Kanjeng Nabi maghrib niku setan jin iblis Sampai kewan-kewan sing ana bisane, bisane niku racun, sing ana racune ke metu pas wayah maghrib. ana klabang, ulat dumung, ula weling niku metune pas wayah maghrib. barengi setan jin iblis metu. Kenapa? Karena ngendikane jin nabi setan jin iblis paling seneng manggon teng daerah kosong, kotor, najis lan nganga. Mulane nek anak bayi maghrib kok turu, terus digugah bayi ne, terus dipang dipang ken dipangku. Jebule secara ilmu psikis wong turu niku setengah sadar. Wong turu niku setengah sadar, berarti pikirane hilang separo. Maka, karena wong lagi turu, pikiran hilang separo, Berarti kosong. Kawatir e wong turu wayah Maghrib niku kepanjingan setan. Mulane bahasa tenggen kulong. nek turu wayah Maghrib bisa rep-repen. Rep-repen niku dheweke wis tangi sakjane sadar, tapi matane ra gelem lelegepan dheweke akhirnya. gara-gara turu wayah Maghrib. Ora elok banget iku. Tapi bocah-bocah mesen niku percaya. Padahal arane magrib niku setan jin ipis metu wayah magrib manggon teng terah kosong kotor peteng najis lan ngangak. Sampai senjata tajam mawon ana lading, benda, peso niku mboten pareng sembarangan gletak. Khawatir nggo manggon teng setan. Mula jeneng Nabi ngendikanaken nek magrib